Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Idul Fitri semuanya. Lama tak buat konten ya. Wes suwe pakai banget gak gawe konten blas. Dia maklum ae padha sibuke. Aku yo sibuk, bojok yo sibuk. Ya ler ya. Iki bar apa halal bihalal ngomongnya ibuku kok randu ambek anakku wis macak gimbil terus ambek bojoku tersayang ceritaan ki wong itu ambek bojoku tersayang iki lho apa sayang tak gowone kabeh kalau ning mburi kok mangrutune randu ndoplang balik randu neh balik mulih neh dulure omahe randu ndoplang wong ya dulure akeh ambek ning makame maratuwaku maratuwa lanang nyetake iki lewat etan golek dalan halus bu nek menggok ki rasa plengan apa lu sirahe iki golek dalan halus cuaca hari ini cerah bro dan sangat panas sekali. Tapi rasanya wong kepembayane mungkin akan turun hujan. Yo ben udan, sumure ben rontok enteng. Oke lagi. Wayahe banyune kan iki. Kalau kita mendung Mas. Mendung kuwet. Ayo. Muga-muga ndang-dan apa to, Mas? Iki lebaran penake. Wis ora apa-apa. Healing nanti iki aku mumpung libur. Libur Ayo. 1 minggu, gimana terakhir kerja. Ayo healing kok. Lagi penake healing nanti. Macak nang Ayo pantai. kita diagendakan. Ayo ke pantai yuk. Pantai. Bosen pantai. Lah peneng ndi? Gua pawon. Gua pawon. Panas. Ora kaya ning pantai. Apa gua lowo? Nyemblurung ki nek gua lowo. Gua Terawang. Gua Terawang. Tapi ki nek menurutku ya healing ki gak kok nang pantai. Nek menurutku nang pantai ki asaku syahdu bisa tenang. Karo ning TPI tempat belang ikan ku boleh. Lah engko pulange beli ikan laut kan enak. Iwak laut itu senenganku. Iwak apa ya pokoknya angger Kok laut hewan suka. laut. Saya suka. Suka. Nah, ini gue waduh belum ke laut mari. Aduh, Pepoman laut. sekitar 2 jam perjalanan. Nek apa neng laut iki? Nek motor perkiraan memang 2 jam, tapi nek awake dhewe nggo mobil Mobil ini ini mungkin bisa mencapai 3 sampai 4 jam nek bulan nek pas hari raya Idul Fitri ini. Soalnya kan jalan barang kan Macet. Wih. Beda karo hari-hari biasa. Soalnya banyak orang yang pulang ke kampung halaman. Tunggu liburan ya. Iki ning kene bodone wong desa ki rame dino iki. Rame motor ini. Lebaran kedua ki malah rame daripada lebaran pertama. Ini daripada sembian kita malah Rame iki. Iya. Mayoritas kene wong perantauan ya bro, merantau di Jakarta. Jadi lulus sekolah langsung turun Jakarta. Boleh gawean. Bodoh niki yo bek ramene bayane. Oh wis bodoh lewat seminggu kuwi wis Wis sepi wis gak kaya orang kan kehidupan. mulai kan mengikuti Jadwal peraturan PT. Jadwalnya seminggu prei yo. Seminggu prei. Lah engko nek kelewat tak iso di Nah, aku SP. gak mudik, Bro. Ora kaget mudik ya aku mudik. Kok Panjenengan mudik terus ya aku. mendino mulai pengen dolan gini mbok ya kada sak celingan. Oh iya Bro, selamat Hari Raya Idul Fitri, Maulidin Faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf ya kalau ada salah-salah. Kesalahan opo ya aku terus sepuro sing akeh. Entah itu disengaja apa tidak, kita mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kosong. Kita hanya manusia biasa yang tidak luput dari dosa. Iya, insyaallah bulan iki lah Idul Fitri, Hari Raya Idul Fitri
awake dhewe wis pokoke bisa menjadi yang lebih baik lagi. iya ngono. Oke. Ibu, Dalam kenapa ya kan 3 bulan lagi nek 2 bulan kan apa wis jenenge Apa? korban. heeh. Ono Korban. ini takbiran ki apa wis? Takbiran ya, nih, takbiran sholat takbiran Id lagi. langsung iya Takbiran korban. takbiran ping loro. Anakku ki nganu lur, dikirane ki lebaran Idul Fitri ki lebaran kurban. Dikirane mbelah sapi ya ndekne sedianu. Oh, seneng delahi kok. Oh seneng deloki. Iki kok lewat gua Trawange ya. Gua Terawang Bluro iki. Astagfirullah, gua kuwi lho Sentono. La ilaha illallah. Kene iki akeh gua, Bro. Cepu iki. Dadi Cepu iki kota gua. Gua Sentono. Iya. Aku mbok lewat Tugu Sentono apa lewat Peting? Penting. Lewat Peting ae ya cepet. Ora muter tenanan. Rame kan iki sean delok. Sore waya kan bareng asar dadi iki wong udah metu kabeh. Wis sing ndek iki ora sempet dolan-dolan dulure ya wis. Saiki itu budal. Nek kampung iki dulure akeh sedak kabeh bro ngumpuk. Nek kampung. Dadi cok. Wong dasare awale wong kampung yo. Balene kampung. Oh bazar wis buka berarti. Ane kok awake dhewe iki pokoke ora koyo ning desa ayem iki. Ning kota cukup cuma boleh Rezeki. rezeki. Nek iso ki cara Iya. monone nek do kerja ning nggo kota nek iso kuwi Ya, rezeki modal saya akeh, Bro. terus Kadang dinggo buka usaha nang nang omah. Dinggo usaha mbok beli tanah, mbok beli apa, ki nek iso ki ning desa ki duwe. Aja diutamakno ning nggo kotane terus. Kan mikir sok ben nek tuwek kan mesti kan balik ning desa. Selama nang kampung memang sudah keluarga sudah wong tua wis tangga barang wis keluarga wis nyaman pokoknya tenang ayem tentrem wis pikiran yo suweneng ning kampung niki ora kemrungsung. Ibaratnya ki nek ning ra duwe dhuwit ki njaluk dong telo tanggane ki iso ngono lho. Gak tuku blas. Iki mang aku Beras padha aku karo ora tuku. rampok. Beras gak tuku aku beras. Soalnya aku di panenan dhewe. Alhamdulillah rakyat tang sithik-sithik Yo, ning kene iki disyukuri. Lombok iya akeh, ora tuh Lombok kan jaluk tanggane dikek. Iso. Aku mang ya kangkung ki mang ya kerek emek. Jenenge tetek bengek, Bro. Apa-apa enek. Iki teko desa ndi iki? Iki gak peting. Apa? Peting. Urung peting di Menden. Desa Menden. Menden kebarke dilongkas tekan gaweane bojoku. Sumber. Tak lewat nang Lungger apa ndi? Mojo kesuwen. Lewat peting ae. Peting oke. Kita lewat peting, Bro. Lewat Lungger kemubengen. Iya. Megah aku. Bazar wis buka. Alah bazar buka pas di sayuran omah. Iki mang kangkung ya karek peting. Kangkung dong telo. Lho piye to? Kangkung dong telo iki mang aku wis anu jepuk jaluk ambek pare. Ngene beku. Kamerane kok ijo. Jadi gak usah tuh. Tempe itu kok nomor tuh aku Ora enak iki mang. Gak enak. Disanguli tempe. Mendek lah. Terus ngono ya lur ya. Kurang menit. Songo. Rong ngono piye lho. Aduh udah pegel guys. Enggak, ora pegel kok. Angger tangane ora tau nge-vlog nih, Bro. Iya, wong nek gak tahu yang ngene iki lho. Makanya mulai dari sekarang dibiasakan biar gak pegel ya. Biar kulina katanya Pak Aris. Ngeplok untuk bayar kok. Iya sih. Oh. Tapi terkadang Kok ini wong- orang nek Mau nek ora untuk kok ora dora ngene lho, seneng ya. ngene lho Untuk terkadang bayar ki ya. nek orang nek bature omong ki bingung harus diomong apa. Untuk bayar kok dora seneng ngono to iki. Ngono lho Pak Aris. Padahal wong urip sing dhewe iki dhuwit kok domah ngono. Terus karek jalakno. Kita bingung mau ngomong apa sama siapa sayang.
Iki lewat tengah-tengah sawah persawahan iki. Syuting ngarep Wes iki lho. padha ku lho. Wis padha tandur. Syuting ngarep lho kono dalane Gendro. Dalan menuju Terus gimana muternya sayang? jane kamera belakang. Iya, ya wes. Adep lorone wis pateni. Mana sih? Loh. Jalannya mulus lho. Nyuting apa kuwi? Aneh off-road kok. Jane mereka kono gak apa-apa iki cek dawa iki teko kampung iki. Dalane, Bro. Kampung ini Bro seger. Lewatan sawah, pemandangannya sejuk. Anginnya seger. Ini sutet, Semiri. sutet ini sutet. Pinggir selatan itu nek tanduran gedang. Jadi banyak penghijauan ini. Makanya cuacanya yang tengah sawah itu adem aja. Meskipun Panas. Panas Ademna ning jero tapi ya. mobil. ya itu nek ini cuaca dalam ini cuaca luar maksudnya. Suasana luar ya adem nih tengah sawah. Anginnya soalnya tanpa batas. Oh, kena nggak apa tandur lho. Soalnya please. Kok gak bareng ya?